Jenengan rawuh rene iki mergo Gus Ikdam apa Pak Lukman? Hah, kunae. Sampeyan rene mergo Gus Ikdam apa Pak Lukman? Aja ngono. Kula winginane ngaji iki ya Allah kursine iki akeh lho kok sing ngarepe kok kosong-kosong. Panitia tak seneni lha kowe ngundang aku ya titik aku. Nek ngundang Gus Ikdam ya akeh aku. Oh, sampean rawuh rene mergo Pak Lukman apa Gus Ikdam? Alah, berarti aku ya ampuh ya. Ya Allah. Padahal kula niki panter lho, Pak, numpang tenar. Lha nggih, kula niki ya ora sengaja ya ngaji ngono kuwi lho kok. PIP RA mateni L viral. Kula padahal ya tenan pancen tangga kula iki pancen oh, aji gede Gus Ikdam ning rombong-rombongan. Tajak ngaji nggenku ya enek sing gelem. Aujan beh. Oi ngaji nggenku moh, tak kai madang moh. Oh. Andaikan malam hari ini malam terakhir pertemuan kula kalih panjenengan. Andaikan malam hari ini malam terakhir pertemuan panjenengan dengan orang tua panjenengan, dengan suami panjenengan, dengan anak-anak panjenengan, dengan tetangga, keluarga, teman. Andaikan beracara pengajian nyawa jenengan dijabut kalih malaikat, jenengan pun siap Bu, pun siap. Dapus terus seprono seprene kok urung siap iki winginane sing kok siapne apa? Lho umure 70 tahun kok urung siap lho 70 tahunnya apa? Oh, mati niku Mas. Mati niku Mas. Sugih mati melarat. Wong terhormat mati, wong terjahat. Kiai mati, santri. Pinter bal-balan mati, pinter ngondolan. Sopo to gak mati? Pak Harto kurang hebat piye dadi presiden 32 tahun. Waktu Pak Harto dadi presiden sapa gak wedi karo Pak Harto? Waktu Pak Harto lara ditunggoni 30 dokter terbaik di Indonesia ning jaba rumah sakit ditunggoni karo pasukan pengaman presiden. Ewa semono malaikat maut mlebu sitok edane sing ngeruh mati Pak Harto. Pak Harto lo mati pemeneh kami tuwa. Oh. Wong paling sehat sa Indonesia iki lho mati. Sopo? Menteri Kesehatan. Pak SBY iki di Menteri Kesehatan jenenge Endang Rahayu Sedianingsih. Wong paling sehat sa Indonesia. Arep turu ngomongin kesehatan, tangi turu ngomongin kesehatan, sampai turu lho ngimpi nyuntik, mati. Menteri Kesehatan yang mati, pemenang dukun bayi, mati. Wong paling rusa sa Indonesia yang mati, rusa. Mbah Marijan yang mati, pemenang Mbah Tumijan, mati. Duh. Sapa mboten mati? Sampai enek uang lho dijenengi gesang. Enek uang lho jenenge gesang. Jenenge iki lho gesang. Jenenge iki lho gesang. Ora sapa muni tiba ora wis seruh lho. Wis seruh. Wis seruh. Ngene iki tiba tenan ya kejingan. Oh. Jenengan rawuh rene iki mergo Gus Ikdam apa Pak Lukman? Kunae. Sampeyan rene mergo Gus Ikdam apa Pak Lukman? Aja ngono. Kula winginane ngaji iki ya Allah kursine iki akeh lho kok sing ngarepe kok kosong-kosong. Panitia tak seneni lha kowe ngundang aku ya titik aku. Nek ngundang Gus Ikdam ya akeh aku. Oh. Sampeyan rawuh rene mergo Pak Lukman apa Gus Ikdam? Alah, berarti aku ya ampuh ya. Ya Allah. Padahal kula niki panter lho Pak, numpang tenar.
Lha nggih, kula niki ya ora sengaja ya ngaji ngono kuwi lho kok. PIP RA mateni L viral. Kula padahal ya tenan pancen tangga kula iki pancen. Oh, anjing niku sidang rombong-rombongan. Tajak ngaji ngen kuda enek sing gelem. Aujan beh. Oi ngaji ngenku moh, tak kai madang moh. Wonge nyedik aku. Ben tak goblok-goblokne ora. Nggih Bu nggih. Aku jadi terkenal. Akhirnya diundang karo Pak Ganden. Mbuh padha apa ora amplope kok. Lha padha virale ya. Monggo nyak motone antoh aku. Aku hitam coweteng 3 kilo nyak ya. Aku nek 50 kilo. Ngotot di foto Pak Anden. Yang dikakei lah ini. Kere. Ora udah tenanan guyon iki. Ben ra jenengan. Dadi manusa iki kabeh bakal mati. Nggih napa nggih? Lah rata-rata dawuh Kanjeng Nabi manusa iki karo mati wedi. Termasuk yang ngomong ya orang iya Pak. Nyapa ta awake dhewe karo mati ki wedi? Siji napa muni loro iku? Siji loro. Awake dhewe wedi karo kematian itu yang pertama karena apa? Kita salah mengartikan kematian. Mati itu seringkali diartikan dipendem ning jero lemah, gak iso obah, gak enek kancane, peteng dedet, ra enek lawangi. Dadi konsep awake dhewe mati iki dipendem ning jero lemah, ora iso obah, ora enek kancane, peteng dedet, ra enek lampune, ra enek lawangi. Jika nalikane kita bahas mati, otak kita ki yo mati dipendem ning jero lemah, gak iso apa-apa. Lho ning jero lemah iki dudu alam kubur, dudu alam barzah niku alam donya. Alam kubur iki mboten ngoten niku. Dadi iki sing marane awake dhewe wedi. Mula cok enek to wong duduk kuburan iki terus mari lek duduke muni ngene, wong pakel. Aja kemelenet awakmu ki solo panggenamu ki ning kene, panggenamu ning kene. Ngawut iki malah meden-medeni kuwi. Kuwi dudu alam kubur, kuwi alam donya wong ketok kok. Awake dhewe iki wedi karo mati mergo nyapa uteke awake dhewe iki cilik diulang, mati iki dipendhem ning jero lemah. Mula cok enek to musala iki cah cilik pujian malah meden-medeni. Alam kubur peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawangi. Iki lak malah meden-medeni to. Aku lek nek cah pujian ngono kuwi alam kubur peteng dedet ra enek kancane, ra enek lawangi. Ngono iki tak bengoki jere sapa ana jere sapa. Tulung boleh enek cah TP ki pujian ngono ki tulung plinteng meneh kuwi. Marakne wong-wong wedi mati ki ngono kuwi. Lho alam kubur niki napa ngoten niku mboten. Ada sebuah cerita enek bapak ki ditinggal mati anake wedok. Pirang-pirang dina ki nangis. Lah nyapa mergo bapake mikir anake mati ki terus muni ngene, "Nduk, kowe saiki ning jero lemah, kowe dipendhem piye lekmu lekmu ngombe, lekmu adus. Terus ning kono kowe piye, Nduk?" Bapak iki bendina nangis mergo bayangne anake sing mati ki dipendhem ning jero lemah. Akhirnya pirang-pirang dino nangis, akhirnya nangisnya kesel terus keturun. Pak, selama ini lek dibojo njaluk kalung, jarno enek nangis. Boleh suwi-suwi ke turun. Akhirnya si bapak sing ditinggal mati anake niku nangis pirang-pirang dino mergo membayangkan anak iki dipendhem ning jero lemah. Terus piye lek maem, terus piye lek adus, terus piye lek dolan. Lek ning jero lemah ndak iso obah lho, Nduk. Nangis, basa nangis kesel, akhirnya sampai keturun. Basa turu mimpi malih. Jadi Ibnu Qayyim niku seorang ulama sing seringkali ceritakan mimpi, Pak.
mimpi kepethuk wong tuwek damel jubah putih. Mara wong niku sing nangis diduding, "Pak, meneng, aja nangis. Ayo melu aku." Akhirnya dijak mlaku-mlaku. Setelah itu berada di sebuah taman yang indah. Teng mriku ki wadah bocah cilik iki playon karo nggawa kembang api, Bu. Playon seneng guyon karo kancane. Si bapak sing ditinggal mati anak iki lingung goleki lho. Bocah sakmene kae kok anakku gak enek. Nang ndi akhire takon ngene wong sing jubah putih sepuh, "Pak, anak kula kok mboten wonten teng pundi?" Akhirnya dicekel karo wong jubah putih, "Pak, monggo tumut kula." Akhirnya dijak didudui, "Nika lho anak jenengan." Nangis lho nangis, dingkluk teng pojokan. Roh anake dingkluk diceluk karo bapake. "Nduk," langsung mengangkatkan kepala, roh lek bapake sing celuk mluwayu nubruk bapake. Langsung muni, "Yah, kula kangen kalih jenengan." Bapake muni, "Aku yo kangen karo awakmu, Nduk." "Lho, Nduk, kowe kok gak melu playon karo bocah-bocah? Kok kembang apimu gak kok sumet?" Lah kok si bocah niku jawab, "Pripun yah kula ajeng nyumet. Pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati, pendak kula sumet mati." Lah kena apa, Nduk? "Ketetesan air mata panjenengan ya. Ya, panjenengan kilek nangis tembus kula teng alam barzah ya. Lah kowe kok gak melu playon pipun kula ajeng tumut playon. Wong kula nyawang ayah teng donya menangis terus. Ya, kula sakniki teng alam barzah tidak seperti sing panjenengan bayangkan. Kula sakniki pun seneng ya. Lek ayah susah, kula melu susah teng alam barzah. Ya, relakan kepergian kula. Kula berada di taman yang indah." Akhirnya anake dirangkul, "Ya wis lek ngono Nduk, luput ku ngapuranen tibakne awakmu wis seneng nang kene." Langsung bapak tani. Inilah gambaran akhirat. Ning akhirat ora dipendem ning jero lemah. Berada di sebuah taman. Ning taman. Mati nggih. Mati nggih. Lho kok mboten? Ning taman. Mboten. Cek wedi mati. Berada di sebuah taman. Malah wong mati ki tenan yu iso kepethuk karo orang-orang yang sudah meninggal. Sampeyan gak rindu ta karo bapak ibuke? Wong sing wis mati ki iso ketemu nang alam barzah, ketemu dulure, tanggane, kancane. Bahkan teng alam kubur iku tibane enten panitia pemapakan, Pak. Dadi lek nek wong mati anyar niku dipapak karo sing mati lawas. Begitu masuk alam barzah, masuk ning sebuah gapura yang besar. Terus moro-moro enek wong mapak, "Assalamualaikum." Duh, "Waalaikumsalam." "Lho yuk, kok sampean?" "Heeh." "Lah sampean pernah mati tahun 2000?" "Heeh." "Lah sampean nyapa kok ning kene?" "Heeh, mambengi kanca-kanca rapat, diputusne aku kon mapak awakmu." Lho dadi ning alam kubur enek panitia pemapakan. Terakhir sing mati lawas takon ning sing mati anyar, "Piye saiki kabare Pakel Tulungagung?" Akhirnya sing mati anyar jawab, "Jeleput." "Donya apa yu?" "Saiki ning donya nek penyakit jenenge corona. Loro isu awan mati, loro awan sore mati, loro sore bengi mati." Ya Allah yu, mencekam. Mencekam. Saiki semua aktivitas leren, sholawatan leren, pengajian leren. Melas saiki nasibe penceramah jeleput. Lah nyapa yu? Ora nek undangan. Kiai Lukman Kero, bobotnya susun 7 kilo. Malah kabarnya kena asam lambung mergo ndak oleh berkat. Diceritake. "Oh, Pakel ngono kuwi." "Ayo, tapi 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu. Saiki wis pulih neh. Wis pulih neh iyalah. Malah bikinane rejo yu ning lapangan Pakel enek pengajian. Sing ngaji pertama Gus Idam, sing ngaji pertama Pak Lukman, enek Sabilu Taubae, bar ngono enek Gus Idam. Iyalah rame. Rame, ya Allah. Soalnya tek sapa kompak. Iyalah tek Pak Ganden.
Alah awakmu teko, heeh. Lho terus awakmu kok ning kene, heeh, aku bar pengajian ya terus mati, heeh. Iki nek sing batin cangkemmu ngomong apa? Moden-medeni ya. Akhirnya sing mati anyar iki dijak mlaku karo sing mati lawas. Di sebuah tempat tanah lapang yang luas, teng mriku iki tergazebo, gazebo, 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 gazebo. Wong sing mati anyar takon, "Yu, sapa kene gazebo kok gawuyan?" Ya kae dulurmu, ya kae tanggamu, ya kae kancamu. Lho, kok megegis yu? Ya kae wong tuwamu. Kok seneng yu? Redaksi ini hadis yastarihu mingkar ming sadid. Kae saiki istirahat. Mergo ning donya winginane hidupe penuh masalah, saiki istirahat. Jadi mati ki istirahat, donya ki panggenane masalah. Sampe nek pengen ayem mati. Yo mosok sik gak percaya walal akhiratu khairul laka minal akhirat ki luwih apik tinimbang donya. Kematian sudah masuk alam akhirat. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh al mautu khairul lil mukmin. Mati ki apik kangge wong sing iman. Sama nek ning donya masalah tok. Urung rabi masalah, wis rabi masalah, ra duwe anak masalah, kakean anak, ra duwe duit, kakean duit. Wong ning donya masalah. Urung rabi bingung jelit rabi ayem, rabi tenan ayem, malah kemeng. Nembus rabi ya Allah sing wedok kenyiye. Sembarang jaluk tas tukane jilbab robani jaluk robina. Tas tukane lemari S1 pintu jaluk 2 pintu, tukane 2 pintu jaluk 3 pintu, tukane 3 pintu jaluk sing ndak enek pintune. Akhirnya rabi 5 sasi sing lanang kuru 7 sasi mati. Randi anak bingung, jelek di anak ayem, dokter sak kandungan digoleki, saene resep ditebus, pengen meteng ndak meteng. Boleh dukun ngisori Gunung Semeru ndak meteng, ngisori Gunung Kelud ndak meteng. Karo Pak Ganden diomongi dukun ampuh ning ngisori Gunung Merapi kana lho. Melayu rono keprucut Mbah Marijan mati. Pengen di anak jelek, di anak ayem, di anak tenan ayem. Anak enak kali. Kon ngaji mo, kon sekolah mo, kon mondok mo, kon kuliah mo, kon megawe mo. Dina-dina mek glegeken. Antile aku ngobe apa le pipiyeng enak le enak mak njaluk le mak peko yo donya ki panggenane Mas. Mula Kanjeng Nabi dawuh al mautu tatimun nikmah, kematian itu nikmat yang sempurna. Sama ndak pengen oleh nikmat sempurna mati. Saiki lho lemah ning pinggir dalan ki larang iki nggih napa nggih? Lemah ning pinggir dalan larang napa mboten? Sampeyan tak omongin ning alam barzah, lemah kuwi gratis. Ora. Tapi awake dhewe iki wedi mati iki termasuk ya gawan bayi iki lho yo. Kelingan ora nalikane jenengan bayi ning alam kandungan iki dikon metu angel to. Pripun? Gusti pun rawuh. Sampun rawuh. Alhamdulillah. Jane tekku sik duwa watik apik. Tapi Gusti Dam rawuh. Apik sing arep tak omong niki. Lha tapi Gusti Dam wis rawuh. Apik sing arep tak omong niki. Tetapi Gusti Dam rawuh. Apik sing arep tak omongne timbang mau. Lah tapi Gusti Dam wis rawuh. Piye diterusne? Gusti Dam wis rawuh iki lho. Apik tekku. Apa ngene ae sampean matur ngene Pak Ganden sok ben ngundang neh ngene ya. Niku sing paling penting. Niati awake dhewe mendoakan orang yang sudah
Pun mugi-mugi arwah sing dikholi kalih Allah dosane di ngapura dipanggenaken wonten swarganipun Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mati niku mesti. Wedi ya mati, ora wedi ya mati niku mesti. Mula lek barang mesti aja diwedeni, wong mesti